Noniji Unguling Gending Manyar Sewu kanthi menika sumangga dumateng para ibu-ibu kula aturi sawiga diri sawiga gati ingkang sepisan noniji Manyar Sewu. Purna Unguling Gending Manyar Sewu ing pangajab mugi-mugi gatinipun Bapak Titor Harjing dalu mangke estu-estu
kasengkuyung dening para sanak kadang kados dene peksi Manyar Sewu ingkang neba wonten ing Pasabinan. Nggih. Kepareng atur ninga dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri dene wontenipun karawitan ibu-ibu PKK ingkang purnamaaken setya laras menika kasuh panjenenganipun Ki Dalang Sunarpa Guna Prayitna dalah Bapak Joko Setiono. Udakara anggenipun gegladen ngantos saged sampun mapinten-pinten gending ingkang ing samangke badhe kala aturaken anggenipun gegladen menika Mbah Mantan Cari Ganjar, Mbah Sahrul Bedul. Nggih. Udakara kalih wulan langkung kepara kathah langkungipun. Nggih, rikalanipun Desa Dudu Kulon menika rumiyin kadhapuk nderek majeng wonten ing desa binaan. Kanthi kerawitan menika ndayani Desa Dudu Kulon dados kajara setunggal tingkat Kabupaten Purjo. Nggih. Sekar sandhaipun sasampunipun Manyar Sewu ingkang kula aturaken kepara para kadang para kanca badhe kula jak melajar mengilen langkung riyin wonten Banyumasan. Ricik Banyumasan. Monggo Jo.
Gumya estu wah biasanipun anggenipun gladen latihan boten menawi gambang gender siter bareng digambangi diseteri nih kok ya cenat-cenit rasane kepenak ngono lho Mas Joko. Nggih. Sasampunipun ricik-ricik Banyumasan kala aturaken samlika wangsul wonten ing kadipatenipun piyambak nggih menika Purworejo kangge nengaken rasa tresna dumateng kabupatenipun piyambak monggo karipta Ungguling Gending Purworejo berirama. Monggo kula aturi siap siaga dhateng para ibu-ibu.
Terus pundi Mbah mantan cari Suganjar meriksani para putra-putra para wayah-wayah mpun nyusul dados lansia saged ewa semanten saged terampil anggenipun panuduk ing gongso rakyat anggasa nek cara wong nembange sok kecelita-celitut mboten dados menapa nggih nggih tasih kathah ingkang badhe kawula aturaken namung atur uninga ing mangke sak sampunipun ibu-ibu PKK sedaya laras ngumandhangken gending-gending katur dumateng para rawuh samudayanipun ugi saderengipun adicara kawiwitan badhe kasrengan ugi ringgit wajucal utawi ringgit purwa ingkang badhe kababar dalang cilik Mas Sirva ingkang tasik salebeting pasinaon kelas sekawan. Nggih. Saderengipun sugeng rawuh Bapa Kanjeng Raden Arya Temenggung Wagina Adi Nagara SPD kadherekaken kirang pono kula nika. Nggih, silo nggih. Oh, Ki Sudirman saking Jombang Carian Ngombol nggih. Wah, anggit kula Ki Juru Mertani niku. Nggih. Nggih. Para kadang rawuh samudanipun sasampunipun nguling gending Pura Jember Irama monggo kita sedaya kula panjenengan sami tansah guya napa mesem nggih. Leres to? Tandhaipun nggih, mbok ya mesem nggih.
ora ngira kaya sing ngendang. Tuyem. Wong biasane nek isuk ming yur, sayur ngono kok ya iso ngendang ngono ya lumayan lah. Wis apik. Para bapak, para ibu, tasih sesarengan kalian kula sakadang grup kerawitan ibu-ibu PKK Setyo Laras saking desa Dudukulon ingkang pun suwi panjenenganipun Ki Sunarpo Guna Prayitno dalah Bapak Joko Setyono ugi dipun ayomi dening Bapak Kasti Bapak Kepala Desa Dudukulon. Sajake nembe panen gawe lho lumbungi desa sajak kebak nggih. Nek urung apal ya wis ngaku wae goleki nute ngono. Wong nabuh pelok slendro ya ming ngapali marep ngidul. Marep ngitas. Wis ra apa-apa, sing penting iso nabuh. Niki anggenipun gegladen anggenipun mersudi kedah saestu amargi benjang puncakipun Hari Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 87 badhe kula jak tampil wonten kecamatan tanggalipun 29 malam 30 Agustus wonten halaman kecamatan. Calone metu mulane latihan sing temenang. Aja klera-kleru. Wah, anggere muni latihan Mas Darman ya sing kelingan arek ngentas gabah. Ya sing kelingan arek metuk bocahe nang SMP. Wah wis werna-werna wis nggih. Gaca lumbung desa.
elok temenan iki kepesok kula ngadeg Pak Joko Adi. Wah ampun. Mbak Ayu sore wong biasane ming nganu napa nika netes gula kok ya lemipil saron. Alhamdulillah ndolo niki bener alhamdulillah. Kalih Mbak Wati nggih nggih. Seragame anyar. Oh, seragame anyar masalahe. Seragame anyar. Neng do lunas kabeh kayane iki lho. Ampun nggih nggih. Matur nuwun. Nggih, Mas Sejan. Matur nuwun. Saged kenceng Mbak Ayu Surip. Ditlateni nggih Mbak Ayu Surip nggih. Mbak Wati, wah limipil swaron jan ramleset iso bener. Nggih, candhaipun apa nggih? Oh, nggih. Kagem ningali isen-isenipun Purworejo menapa kemawon ingkang wonten salebeting Kabupaten Purworejo, monggo kita milangkuri ing tlatah Purworejo. Oh, wisata-wisata ingkang wonten Purworejo, klebet wisata alam mugi wisata kuliner. Nggih.
Inggih menika isan-isanipun Kadipaten Purjo wiwit saking trah kidul dumugi ler ingkang terkenal nek Grabak niku nggih Clorote. Nggih, monggo dipun walik, Cong. Nggih. Nggih. Walik niku wonten pelok. Nggih. Nek latihan ya marep ngidul. Nggih. Alamat. Nggih. Menika gandeng Nak Mas Tri Kurniawan katemben garwa kenya ugi saking dudu kulon pun Khairunisa. Nah, kita dongaaken salam hangat kagem temanten anyar. Nggih. Antasipun Tri Kurniawan kaliyan Mbak Khairunisa ingkang katemben palakrami rikala wingi dinten Selasa Kliwon. Nggih, salam hangat untuk pengantin anyar. Nggih. Gemeni wekdal salarap nggih boten menapa-napa nggih. Salam hangat kagem temanten anyar mliginipun anak kula Nak Mas Tri Kurniawan kalian Nimas Khairunisa nggih. Dadi pengantin anyar sing guyub rukun adem ayem aja mung padudon wajibe wong lanang kudu ngupaya buga kagem nyekapi ingkang garwa
kados dene gending pangatak ingkang badhe katur wonten jengandika sami pangatak. Ya kadang wong keluarga ki nek ora padudon ki iso ora lega. Minangka bumbuning anggone bebrayan ing majaning pasawungan enggal. Nggih. Pangatak nembe kapiyarsa wonten jengandika sami tasih candhaipun apa sih? Oh, nggih. Candhaipun menika empun elo-elo ning elo gandrung. Nggih. Tasih pelok. Prihatin ki sing bonang.
Nggih, purna ing gending Lala Gandrung ingkang sampun kapiyarsa dumateng jingandika sami. Mi derek catetan ingkang sampun kaserat wonten ing daftar gending menika kuwi apa kuwi Mas Galang namung semantuna ingkang kagungan gati menika nyuwun selendang biru. Oh, teng wayangane mawon nggih. Dasare menika dalangipun sampun sami rawuh, sampun komplit kalebet dalang saking Wirun Kutoarjo, dalang cilik Masirfa ingkang wonten tataranipun kelas kawan SD mangke ugi badhe beber wajujal nggih. Nih, ditenggo mawon lek sindon ngantos nggih. Muga-muga jam 11 mangke sukses. Nggih. Nggih. Ngerti wae aku kok. Nggih. Kuwi apa kuwi?
Monggo Mbak Iin nggih nerasaken kula sakadang kaca saking ibu-ibu PKK setya laras desa Dudu Kulon kathah ingkang sampun katuraken kanthi menika semoga kangge nyeger sariya galuh serayu kaline mamplah yuk do nyeger sarira wonten Kali Serayu.
disiram jamas wonten lepen serayu dados seger. Nggih, sak sampunipun lajeng nginum jamu dados mulahaken otot bebrayu kagem nonton wayang sedalu natas kaliyan nenggo kiriman saking Hong Kong. Nggih mboten Mas Sinten? Nggih. Ora ngajungi kepel gareku yo cungkok yo am. Nggih. Jamu Jawa ca. Gendhing ingkang pukasan kagem para ibu-ibu PKK Setolaras Sangki Desa Dudukulon ingkang dipun suwi panjenenganipun Ki Dalang Sunarpo Guno Prayitno dening Bapak Joko Setyono. Semoga ca jamu Jawa.
Saksuwing gending jamu Jawa ganti menika kula sakadang sang ibu-ibu PKK sedaya laras amungkasi anggenipun mahargya gatinipun Bapak Tito Raharjo Sarimbit Ibu ewa semanten ing ajeng kula matur sedaning manah arsa damel regenging suasana namung semantena mbok bilih kepanggihipun namung raos kuciwa lan boten ngrenaning penggalih estu kula sakanca nyuwun bedhahing samudra pangapunten kanthi